Lho, tumben ketemu nang kene, Limbu. Kepiye Bagong? Tas sawang-sawang? Ketoke kowe lagi gelisah, Mbok. Emange kena apa, Mbok? Ngene lho, Gong. Aku iki ya kepiye to, Gong? Bareng aku tidak metu kancamu sing jengene Pak Gundul. Ndelalah lho, Gong. Iku mbok dina apa, Gong? Ketoke iki ngono dina sing ora apik. Lho, maksudnya kepiye, Mbok? Lebih meneh to, Bagong. Kancamu iku jarene dolan lho, Gong. Ngajak aku. Nalikane teko kono, aku iki kan makan berdua to, Gong. Romantis tenan, Bu. Lho, romantis kepiye to, Gong? Bareng aku iki wis bermam. Nalikane semono, Pak Gundul iku jarene apen raktir lho, Gong. Tapi nang ngene lho, Gong. Kepiye, Mbok? Kepiye meneh jarene nalah. Apa sih diriku? Nalah jarene ketinggalan, Gong. Apane sing ketinggalan to, Mbok? Ya meneh karo rasangune to, Gong. Lah kepiye sangune ora digawa? Nalah ora wurung aku sing tombok lho, Gong. Lho lah, ngono, Mbok. Temenan, Gong. Iki ngono aku yo nalah. Ora kepenak. Iku ngono nalah aku ra sida tuku wedak lho, Gong. Maksudnya kepiye, Mbok? Lah piye jarene ape mbayari endelalah Pak Gundul nalah duweke keri lho, Gong. Aku kapok nang ngono, Gong. Pak Gundul iku anane wae ya, Mbok. Iya, kae kok kancamu teko ngurimu lho, Gong. Bakok, my best friendku. Kepiye to, Dul? Kepiye, Gong? Kowe kok aja sini-sini aku to, Dul. Jarene iki ngono mbok Limbuk. Jarene kowe nraktir. Tapi nang dhuwitmu kari. Iku terus kepiye dunungane, Dul? Ya sepurane wae. Pancen aku kari duwite. Tapi nang aku ngene lho, Gong. Kepiye, Dul? Kepiye ya? Aku mau jujur, tapi aku malu lho, Gong. Pak Gundul, kepiye dina Limbuk? Kok kebangetan tenan to, Gundul? Ya sepurane wae lho, Mbok. Ngene lho, Pak Gundul. Kepiye, Gong? Kepiye? Sok-sok nembok aja ngono to, Ndul. Niki sini-sini aku. Nah ngono, ayo dibali. Ayo, Gong. Oh alah. Tekan kene nah bali nganggur. Iki ngono kepiye juntrungane? Ora dijoli ta? Oh alah, Gus. Bagong karo Pak Gundul iki. Kang Gareng. Lho. Kepiye ta, Bagong? Ngene lho, Kang Gareng. Iki ngono Pak Gundul sini-sini aku kok, Kang Gareng. Lho maksudnya kepiye ta, Bagong? Ngene lho, Kang Gareng. Bagong mau cerita jarene. Iku ngono kok, Ndul. Aku dadi malu kok ceritane karo Kang Gareng. Ya kepiye meneh, kowe kan kancaku, tapi nan aku jadi malu. Kepiye to, Bagong? Matur sing genah sing kepenak ngono lho, Bagong. Ngene lho, Kang Gareng. Iki menyangkut kita berdua lho, Kang Gareng. Pak Gundul kan kita piye meneh. Ngene, Kang Gareng. Pak Gundul kan berjalan-jalan. Iku karo Mbok Limbuk, tapi nan pas iku lagi makan berdua jarene Kang Gareng. Tapi nan gak punya sangu, Kang Gareng. Jarine ketinggalan. Lho, Pak Gundul. Siap, Kang Gareng. Kok iso ketinggalan niku apa piye ceritane ta, Pak Gundul? Ya maklum wong sing jengene wong lali ku ora iling, wong lali ya ora iling. Pokoke lali. Ndul Gundul. Sing jengene wong lali ku ya gak iling to, Ndul. Bener, Gong. Nek iling kok gak lali ya, Gong. Pak Gundul, apa ya Kang Gareng? Ya, ngene ya. Sing jenenge kanca ya. Temene Bagong ku ya ndirasa isin to. Mosok kancane iki ngajak bocah wadon ya. Bocah jalan, bocah makan. Lah terus banjur
sing bayar sapa to Ndul? Ya gak ngerti, pasiku aku lupa. Ya kepiye meneh, wong lali ku gak ilang kok gareng. Dul gundul. Ngene lho Kang Gareng. Iki ngono ya Kang Gareng. Jarene Limbo terpaksa Limbo gak beli bedak. Pergo piye? Wange dinggo nomboki, makane bundul. Iya Ki Gareng. Sepurane ya. Kamu jadi malu ya, Kang? Ya malu. Bagong lan Pak Gundul. Kepiye Ki Gareng? Kepiye Kang Gareng? Ya wis. Pak Gundul, besok-besok ya diling-iling. Aja nganti keri. Ya diperiksa dhisik to sadurunge menyang. Siap Ki Gareng. Ya wis kono ndang istirahat. Mulai udur-uduran selak. Ora barbar lho, Kang. Siap Kang Gareng. Iku sini-sini wong Ndul. Maklum Kang, lupa aku.